Dilala wis lunga, duh ya balek maning wong pulunge dadi pangan. Lombok kowe ben Melayu. Waduh, pulung. Wah. Pulung apa apa? Oh alah. Pulung kok ora ngerti, pulung kuwi wulu macan, menungsa ora duwe pulung. Di Lombok kula. Ayo. Wah. Ayo tekan sani, delo-delo masa di Lombok. Wis arep nglomba apa maneh Bapak Durna tak kanthi ning peperangan. Walah, nana. Durna. Kowe tulin dhe utang Kurawa 10. Apa enggane seprana seprene nembe arep nyicil siji kowe. Malar nyaur. Waduh. Oh anak bocah gemblong lah. Ukarane kok werna-werna barang-barang ora kok malah. Nah anak yang gerdur apa kepri kok. Nah kok ngundangnya kok. Betulin diutang kurama 10. Apa nembiar nyaur siji gumunnya kok diundang. Nah anak gumun aku gumun. Anak Prabu Bramangkara pripun cekel. Yeah. Mo. Oh, mundur rampungan ing aku. Sekti Mandraguna wudu bobot pilih tanding tetelos rayanipun Sang Prabu Duryudana. Menteleng mripate kaya mripating bandeng mingis-mingis yunge kaya landeping trisula. Bergadak raine kaya kembang lorawari. Dasar Nalendra muda tumaruna tur Sekti Mandraguna. Ningali Kurawa mundur saking petuking penekawan babar sukaning karep.
badhe ngetingalaken dharma bekti kelawan Prabu Duryudana. Nganggo aji pengabaran bel metu geni mripate saobor. Ponokawan kuat nadai meguru karo kowe. Aji barat peparinge Bathara Kala. Dayani patimu Bawor Petruk. Kiye. Kut. Lebur kumur-kumur kowe. Pandeng ora kuat ngelembarah kami wanen langgap-langgap kowe maju runang gono geni kang metu saka mripatku dayani patimu kowe. Oh. Ya ngono. Inyong ta ora duwe apa-apa, mung ngerti. Tumbale ngerti, tulake ngerti. Kowe nganggo suca paneleng pandulu geni pengabaran pewewe Bathara Kala. Loh, kowe ngerti Bathara Kala? Ya ngerti wong kaya iki ala-ala ya anak dewa iki. Anake sapa? Semar iki dewa kiring ora kemenangan, Mbok. Arep main-main. Ngono pandeng nganggo daya apa ora indah ora inyong. Ngono merek tutup. Mundur bukak, merek tutup, mundur bukak. Yang ngono wong nyong ana senenge sing bukak tutup. Aduh, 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 aduh. Males, males, males. Lho, males wor. Inyong lagi nganggo aji lele mendem. Aja di mek pepete mbok kepati liat elak. Dayang, dayang, dayang. Hutane mati dong. Yeah, ha ha ha. Kiyo pedut segoro Gustiku menang ora kajen nanging kalah ngimbui wirang. Ponokawan tandingi ponokawan tegagelag ora dadi selilit. Ngono ora tek tinggal melayu. Edian ojo indo ae mati ke ora. Rugi kowe ha. Lebih kurang ajar.